Oke bolo, iki wayahe masang mesin ning bodine bolo. Iki mesin forklift ya bolo. Oke boloku, iki pasukane bolo tak sepilno. Anjen rada-rada piye ngono lho. Wis. Wah, pokoke iki penampakan mesinnya bolo. Mesin dijak jalan-jalan, kapan ngejak jalan-jalan pacare walah. Wis mbah kono. Iki tak cepetno ya bolo, iki wis tekan alon-alon Juwono. Lah iki tekan pasar Purda. Sopo sing gawene ngopi ning kene iki ben bengi. Oke bolo, iki wis tekan pabrike daerah Growong iki ketoke. Oh, lagi dibukakno lawange bolo. Iki mlebu. Oke, kita lanjut engko neh.